Alhamdulillah, tak lepas kami panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Ilahi Rabbi di kesempatan suasana siang yang penuh dengan keridhaan, keberkahan dari Allah SWT, sehingga kita bisa bertemu bertatap muka. Semoga dijadikan temu silaturahim Wiramandala memenuhi undangan dari keluarga besar yang terhormat Bapak Saroji, Ibu Ila Sarmila sekeluarga di Blok Balong Indah RT 07 RW 03 Desa Warukawung, Depok, Cirebon, di edisi Minggu 22 Maret 2026. Dan tak lupa atas nama pimpinan beserta mitra kerabat kerja Wiramandala, karena masih dalam suasana lebaran, kami mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Selamat Idul Fitri 1447 Hijriah. Hari ini dengan bangga yang bakal kami persembahkan untuk jenengan sedoyo dimanapun Anda berada, kancaisme pandemen sandiwara tercinta, ide cerita dan skenario disutradarai oleh pimpinan Wiramandala sendiri, Denmas Didi Jumadi Radia Juleng, dan dibantu oleh Astrada Wiramandala Kampleng Sekutu. Dengan bangga pagelaran mimbar cerita dengan judul kalimatnya Wasiat Sukma Singgah Sana. Wasiat Sukma Singgah Sana. Pujalan puji, pujalan puji.
budaya seni kali seni kang wajib hati-hati di pusti-pusti nuwuning yang maha agung mugia angsal pitulung mugia man mugia angsal keselamatan angsal barokah seniman seniwati seni mung kangge hiburan perlu ning ra ketaken wong seduluran tumateng seni sandiwara wiramandala ingkang dipun pimpin dumateng Den Mas Raden Anom Culeng alamatipun saking Dusun Bulak Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu sedaya saminyak seni sedaya sami ngormati sedaya sedaya masa mirawan kapireng sing ketebian kaya dene angin gunung kang wis nebus sukmanipun ning wayah sepi sapi pabri ramenggang kedik minangkan ibu Haja Sarmila dewek sareng bapak sarjadine kedik bapak sarjadine kedik minangkan sareng ibu Sarmila samoji bapak hajat dewek sareng ibu Sarmila kedik sampun lali baning kulane maning kula Mane wong seduluran teganing warase banget ora teganing larane Bapak Saroji Bapak Hajat sareng Ibu Sarmila Kedik Ibu Hajat dewe salam kangen minangkane sareng Mimi Hajatku carine Kedik Mimi nok cince dewek sareng aya denok Bunda Denok sing 2925 sareng Kang Parsone Kedik sareng Kacung Nijame Kedik yang Sumai Kedik sing duwe griya penganten dewek minangkane wong Setu Cirebon sampun lali sareng Kacung Dimas Kedik wong Jamblang dewek
aja lali salawas. Mane-mane wong seduluran tiga bening waras nanging ora tega ning larane banget ora tega bening pati. Salam kangen dadi salam kangen sareng mama Mimi mama RT Simine Gedik minangkane kang hormati mama RT Simin mama RT Simin dewek minangkane sing bayari aja lali salawasan aja dilali Gedik mah tambah lawas wong megu cilik dadi kelingan dong. Para bayangkara Nggih Kang. lan abdi istana sampean kabeh aja nganglu kengelan lan aja nganglu mresula sing arane tugas ora etang jagat lagi panas ora etang jagat lagi udan ya memang lamun diukur secara pribadi ya rada abot lan keberatan ya jagat lagi panas engko udan ya cuaca lagi ora menentu mumbene sing arane tugas itu ya kewajiban. Oh Punten Kang. iya Pengen takun. Kira-kiranya ki pirang dinaan maning kini takang genah. layang bu Durung weruh maning sampean. kok meneng kula sing tak Nah ya bener. punten Kakang Sokawidura srening sampean ngundang kula-kulaan secara mendadak gelem ora gelem ya kudu nurut karena sampean minangka pepati kula kula lan kabeh para bayangkara abdi istana ana setitik tanda tanya ning sajeroning ati sampean biasanya ngajak ketemu karo kula-kulaan ya ning istana ning bale Takdir kang ora kena dipungkir kadar beli bisa dipungpang wis tunduk tekaning waktune wis ninggang tekaning mangsane tulis waris bagja diri ketulis sayang Ridho Om Ridho Saron kegawa janji barang kumpul sekian sampean ki nedak-nedak ning alas Kang ning istana lagi anak kerepotan masa sampean ngundang sebagian para bayangkara ninggalaken istana supaya aja nimbulaken tanda tanya kanda kan
ngobrol karo bawahane sampean. Bener ku Kang. Ning atine kula kusemene wijagat adoh mlaku ki. Durung teka bae ku. Tujuannya ku arep mendi sebenernya. Kakang sok awiduran yang lentreng bae. Kang, Cong ditakoni. ngomong ah Kang. Kadang-kadang pula dewek akan ngerasakaken gemuyu. Jadi durung paham-paham. Durung. Sing awit ninggalaken pemerintahan kelawan ning paribasane nungtuti suku kedipeng mata nguyak alas belantara kang gede kakayo paingan kedelenge keder. Priwe ku Kang? Ari kula-kulaan meniburi Kakang Sok. Ari Kakang Sokane cemplonge nuruti suku jaket depe netra. Ih Kang arep mendi sampean ki. La ilaha illallah. pasangan mau sing awit mau sampeanku dadi ngintili kula bae. Dadi durung rungu beritalan perintahku. Paing Tadi ana perintah Kang. insyaallah. Salam kangen kangge Mas Dokter Ludi. Minangkane sing lagi mirengaken. Sampun lali bae maning kulane. Najan aragane Pak Anggang Mas Dokter Ludi. Nanging batin anggar kelingan. Rayi Nun Kang. salakan negara wis ditinggalaken. Paribasane wis beli katon ning mata. Terus pengintil ning gure kula. Iya. Ari bokat kula warta sing diperintahaken ning junjungane sampean termasuk junjungan kula Prabu Sepuh. Bokat sampean kuswer. Ya sing aran tugas mau rontok-entok Kang. Apa maning kiyen? Lagi duwe kerepotan pen kula mau ngomong Kang. Mangka sampean nggawa kula sekabe para bayangkara ninggalaken istana. Akeh polahan Kang ning istana ki Kang. Lah, Yari tentang mikiri polahan memang sang rantok. Cuman jare sampean mau sing arane tugas iku beda banget karo sing dadi perintah. Arane kayak kula karo sampean iku petugas. Hari petugas tentune patuh lan tegas, patuh menjalanakan tugas, tegas nalika nemoni suatu masalah lan Benar. peristiwa. tugas siapa jakunu Kang? Tugas kang diembaning kula karo sampean sawangan dening sampean perbukitan sing wis katon ning mata ning hadapane sampean. Kantun gilirane Mama Irte simin kedik minangkane saking megut cilik yami nyaturaken matur kesuwun sanget dihormati Mama RT simin saking megut cilik yami Mama RT. Bukit Salaka. Bukit Salaka tempatnya. Ingat blining sesepuh inggit sanaya. Ki Ageng Ki Ageng inggit sanaya. dalam inggit kanaya. Kelingan? Ya weruh Kang. Kelingan Weruh sampean. Kang. Senalika pecah perang waktu semana apa kejadian jare sampean? Lah yang buku lama pejabat sekian Kang. Aja lokatan beli kelingan sampean kumadar pada bae sampean karo kula iku pejuang waktu semana. Ajang gelo sampeane. Mengkene Kang. Ya sampeane maning
ning sajrone istana lagi akeh pegawean. Wuru dhewe kaya Gusti Prabu Purbawisesa wis sepuh, wis tua. Kan arep ana pengangkatan, Kang. Ari sampean nih teka mang Bukit Salaka. Arep luru apa, Kang? Enakan gini. Ya enakan beli. Aduh ya Allah. Tenang, tenang. Mane wong seduluran aye deno pundahe deno kekedik sing duwe sendingan 25 dhewe wong kang paling manan sayang dewek sareng kang Tarsono wong embos sareng mimiku hajat carine kedik mimi enok cinta dewek sing hormati Kabeh Bayangkara Nggih, Kang. sing telitilan sing hati-hati ninggalaken tugas masalah yo ning istana arep ana pengangkatan kaya dene pangeran Sukma Surya. Pangeran Surya Kencana maksudnya sampean. Yakin kising perlu dibahas karo sampean kini kene. Kang sing ning istana kudu Surya Kencana, Kang. Sukma Taruna. Ya rikun mana maning sampean ki pasti ning ati kula gak bakal ngomong sing kayang kenen. Sampean ki pasti disoalaken tentang Sukma Taruna kan. Langka maning putra sing bakal bercokol ganti krungguane Prabu Sepuh Ihwal Purbawisesa Ihwal Sukma Taruna. Sukma Taruna. Duduh. Oh, sampean manana baik ini sebenarnya. Yung anaknya kuhun sih. Kang, kaya dene Gusti Prabu Purbawisesa anak Laka Maning Pangeran Sukma Taruna. Bahaya, Kang, bahaya. salam kangen kangge kang lebih gaul bunda lebih gaul kedik sing duwe putu adon ora bakal ali selawase sing duwe putu loro dhewe kang lebih gaul bunda lebih gaul ngajar raga nyepang Bapak hajat saroji dewek minangkene sing eman sayang sareng ibu sarmile kedik kang hormati ibu hajat dewek najan dilali kedik kang Tarsono wong embos ala cai-cai tambah wis tedik keningan tambah wis kulane mengadade kemotan Mas Dokter Ludi mantan majikan sabi ngurmati Apa Dalal gak, Kang? Ya menurut ulama diperjelas, Kang. Priben baik kudu searah, Kang. rongkokaken ya ndak? Iya. Lan uga para Bayangkara kabeh. Bisane kula kumingkem bae. Sing awit mau hari bokat kula prasane kula ku sampeyan ku wis weru tutur wale Sepuh Prabu.
aligane masih durung weruh. Rongokan kula kandha. Ngaturaken kulane matur kesuwun dihormati ini aja kau carine Bukit Salaka wis katon ning ngadepaning sampean. Jare sampean mau tujuane kula iku garpaning Bukit Salaka. Jadi pertanyaan anak apa aja kan? Bukankah ning pemerintahan atau ning keraton arpanana salah sawijining pengangkatan? Sing disebutaken ning sampean mau bahwa ini satune putra mahkota tanara liyan Sukma Taruna. Sukma Taruna. Ning kene kula garep tutur wale. Apa margane kaya kula mau ngomong karo sampean? Apakah beli ingat senalika pecah perang waktu semua? sarengnya yang sumasing duwe griya penganten wong setu Cirebon kagum hormati Gusti Ratu lagi ngandung senalika waktu kuwi. Pecah perang kejadian. Ceritang rakyat kang dari korban. Kanggo nyelametaken Gusti Ratu mah. Justru lagi ngandung kari babare bae kari lahire bae. Dititipaken anak tersebut. Setelah babar lahir, ibunya kan wafat. Kelingan beli sampean. Malahan jejuluk kayak dene waktu sekian iku kawilang arane Sukma Kencana Surya orang lali Kencana. selawase najan raga yang anggang Ya punten Kang. Ari masalah perangan ya kula kekelingan. Mung bahwasane ibu ratu yang lagi ngandung kula mah ora weruh kula Bang. Astagfirullahaladzim. Iya ta sampean. Semana gayar garu masya Allah. Nah ninggene lah. Anak mungkin wis gede. Titah landawu sepuh Prabu Wisesa dikongkon ngangkir sing tempatnya ning gunung perbukitan Salaka kelawan anane ning tangane mamerte simi wong saking nego cilik yami mau tur kesong ning tangane dalam inggit hanaya kelingan Terus kayak pangeran Sukma Taruna anaknya siapa? pokok sampean pengen baru arik Sukma Taruna iku minangka garwa dudu gawa pati minangka garwa selir. Memang hari anak mah anaknya Gusti Prabu tapi ya belin dua nih hak sebab dudu garwa pati sing garwa pati taran orang anak salam kangen kang genok yos bawele kedik minangkana sareng miminok dini kedik wong gabus langgeng lagi mira angkene wes paham. Jelas Kang. Intine pengangkatan kayak dene Sukma Taruna iku ora layak. Ora layak Karena Sukma Taruna iku ya anak seorang selir. selir Sing layak ya iku Surya Kencana. Surya Kencana Karena anak istri Padmi. nah justru kula karo sampean ku ditugas ning sepuh dikongkon tekaning perbukitan mau kongkon nemoni Inggit dalem. nah inggit dalam sana ya. Nah mudah-mudahan tapi insya Allah mangsa samaran dalam kula karo sampean. Aduh ya Kang. Ya ana bae lah. Ya jareka sing arane manusia kah. Lamun ora urus sejarah ya bakal keblinger Kang. Bakal keliru. Sekian